Bismillahirrahmanirrahim. Layyinul khalifati wa syiddat. Utai sebab nerangno sifat alus khalifah. Khalifah niku penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syiddatu lan sifat kerase khalifah. Akhrajal Hakim wal Lakai wa ghairuhu ma'an Sa'id bin Musayyab. Wonten sing maca an Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qala lama wuliya semangsane den angkat dadi khalifah sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Fotoba mongko midhatoni sapa Umar anak Isa. Ala mimbari Rasulillah ngatase mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hamidallah muji sapa Umar Allah ing Allah wa asnanan ngelem sapa Umar alaihi ngatasi Allah summa qala ya ayuhan nas. Ya ayuhan nas eling-eling manusa. Ini saat temen ingsun kon alim tu, teman-teman ngerti sapa ingsun, anakum sak temene sira kabeh tu nisuna iku ngenali sira kabeh. Kowe ngenali sira kabeh mini sange ingsun siddatan ing sifat keras. Wa ghildotan lan kasar. Aku iku roh, nah aku cara kowe iku kasar ya keras. Iki rumono tenan ngaji niki kersane jenengan duwe ruang istihad ora sithik-sithik muni sunah rasul lan karo karepe. Tapi di sini muni sunah rasul tapi buatan roh nopo. Pokoknya intinya nanti di ngaji ini ada cerita gini. Kata Umar, saya tahu betul bahwa Rasulullah itu pemaaf dan Rasulullah itu santun. Tidak main pukul, tidak main misoi wong. Tapi masalahnya Nabi sifatnya wis halusan. Nak dipisoi wong menengahe, nak dilarani wong menengahe. Lah nek aku ngono melok ngono tenan berarti wong kafir encak-encakan. Jadi Nabi ben halus ngono ten ana sing misoi Nabi tak badak. Jadi ora ono sing wani cara pikirane dinten. Jadi misalnya Nabi wis ra kedunya. Umpama Utsman gak kedunya ora ono sing nyumbang. Iku nunjukno ndak semua wong sing muni sunah Rasul persis iku bener malah ben. Karena konteksnya memang harus beda. Makanya kata Umar, aku ku roh Nabi ku alus, dipisoi wong yo menengah. Lah nek aku melok alus, Nabi digoncak-goncaan. Wah, mulane aku ngawal Nabi biman dilati sayyidil maslul. Aku kok pedang sing dibunuh. Jadi wong sungkan Nabi mergo aluse, wedi aku krana kasare. Dadi akhirnya Nabi aman paham. Iku jenenge istihad. Kita juga tak kiri. Mulane ana kiye ora kedonyan kowe do melok ora kedonyan kok melarat masal paham. Nek melarat napa? Lah repote pas masal kiye ini kuat mergo ilmune kuat kowe ora kuat. Oh. Kok elek wae bugul-bugul. Iman pas-pasane bugul napa? Bugul itu ora kuat suwe paham gitu. Ya Yohanes. Ini saat temen ingsun kon alim tu teman-teman ngerti sapa ingsun anakum tak tenge sira kabeh tu nisuna ngenali sira kabeh nisang ingsun siddatan ing sifat kasar wa tuduhan lan ya terjadi kasar. Wa dari kau te mengkono-mengkono filgosi. Kenapa saya kok kasar? Di rumono ini teks asli pidatone Sayyidina Umar. Kenapa aku kok kasar, ngambil sikap kasar? Iku ngene, ani saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntu lan ana sapa ingsun wa abdal iku kawulane Kanjeng Nabi wa khadimahu lan budake Kanjeng Nabi. So aku memposisikan diri jadi khadime Nabi, budake Nabi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku kama qala ta'ala kaya oleh gambarno sapa Allah oleh dawuh sapa Allah taala bil mukminina raufur rahim. Utahe Nabi ku sangat halus, sangat santun. Fakuntu mongko ana sapa ingsun benaya dehi ana ing ngarepe ngertani Nabi katai iki dene pedang al-masulu kang den unus. Mergo nek Nabi ku alus dipisoi wong ya meneng ae, nek nganti aku rapoti iki koyo pedang, ngger wong wani misoi Nabi. Kok nek Nabi sopan, Umar sopan, terus wong kabeh ae misoi ae. Pendereke yo bento pisan. Nabi nek dipisoi meneng wae. Meneng ae. Lane nek Sayyidina Umar fakun tu bene ade kasaifil matlul, koyo dene pedang sing dibunuh. Illa ayuh midani kecuali yang to mensarungkan sopo Nabi. Ngono niku sarung pedang ingsun awian dani utawi sopo Nabi ingsun an amrin sanging perkara. Fa aku fa mongko mendhok sapa ingsun. Wa ila kalamono ora kodang du mongko maju sapa ingsun alam nasi ngatasé manusa di maka nilai ini krana posisi sifat halusena. Salam azal mongko ora sing ingsun ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono aku kasar Nabi alus. Wa ala dalika rujuke kauni bildotan wa qauni Rasulillah raufur rahim. Wa ala dalika rujuke aku terus kasar senajan aku yo ngerti Nabi ora tau kasar hatta tawafahu. Tiga mundur tigu ing Nabi sapa Allah taala.
Wa halate nabi andi sange ingsun iku rodin iku rido. Lalu lucune nabi alus lah nek aku kasar ku rido, cocok. Repot. Iki kesaksiane Sidina Umar. Kados kiai ngoten niku. Kiai ku juga, tapi nek ana santri ne juga seneng wae. Malah nek santri ne melarat susah waduh kok kembali cung. Kaya macet tenan karo hukum sosial ya napa? Macet. Wa halu ta nabi andi sange ingsun ku rodin ku rido. Walhamdulillahi ala dzalika katsira walhamdulillahi kabehane puji dari kagungan Allah ala dzalika ing atase mengkono-kono kabeh katsiran kelan akeh. La wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun bilgil dotiku adu bisa dibejo ingsun. Justru aku sok parek pangeran yang mergo nganggo sifat katar. Ngaten nggih kula ngono tenan niki kula niati sanging dalem kula itu kan sinau kitab niki kitab Hayatus Sahabat. Nah, kitab kula juz tunggal. Karena Hayatus Sahabat itu ada yang 3 jilid, kula ada seri yang 3 jilid. Ada yang seri 1 nopo. Niki nah kitab kula jilid 1. Dan saya sama-sama punya yang seri 3 jilid maupun yang seri 1 jilid. Ngaten niki kula ngono tenan nggih. Zaman akhir kata tiyang titik-titik muni sunah nopo Rasul. Dan mereka memaksakan persis seperti Rasul. Itu keliru. Sunnah Rasul itu tidak harus kita niru seperti itu. Yang benar adalah tambal sulam. Kalau Nabi tidak bisa melakukan itu karena status Nabi sebagai Nabi. Justru kita yang enggak Nabi itu lebih longgar. Wong salah ya pantes. Wong orang apa? Nabi. Dikira. Dan itu yang dilakukan Abu Bakar, yang dilakukan Sayyidina. Katanya wong salah kaprah di muni sunnah Rasul. Karena paper. Anak karpe persis misalnya poligami sunah Rasul mergo Nabi bojone 9 misalnya. Lho kan sampean persis Nabi ku wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi ku wayo sakwise garwa pertama mati. Apa saiki sing poligami sunah Rasul ngenteni bojo pertama mati? Lho Nabi garwa kata sakwise Sayyidah Khadijah kapundhut. Nek poligami persis berarti ngenteni babon pertama nopo? Betul mata ini mati. Tapi tidak juga kan yang poligami juga tidak nunggu mati. Tapi muni anut. Jadi kalau memaksakan persis itu pasti tidak bisa. Paham ya? Ini kalau terang rumah tenang. Ini rumah tenang. Ben sampean tahu bahwa niru sunah Rasul sing dadekno ridane Allah itu tidak seperti itu. Ini rumah tenang. Dan saya yang ngomong yang disepakati ulama, saya tidak subjektif. Ketika Nabi ini awalan jadi Nabi, ini ikut dakwatuhu sirron. Wong roh kabeh Nabi dakwatuhu sirron. Oleh berjuang sembunyi. Walhasil nganti Nabi itu ngersullah, mergo anggere wong kafir wani misoi niat membunuh, menyakiti sahabat. Sama nanti dikani jenenge Bapak Ammar. Dia keluargane Ammar bin Yasir. Iku matine dipateni tiyang kafir teng Mekah. Tak ibuke Ammar. Mata ini ngeri, ngene kan, jadi gubernur diurus nabe wong kasus, terus kon mata ini mbek awake. Bisa bebayang geni kok kon mata ini mbek napa? Awake akhirnya mati. Ammar bibine Ammar. Sing Yasir disiksa termasuk Bilal bersama kita Abu Bakar. Padahal itu terus menerus. Akhirnya kanjeng Nabi ku ngenes. Iki kowe ora usah tersinggung Mustofa ngenes. Mergo pendereke Nabi wong alus-alus kok Abu Bakar. Kaya kula di penderek Mustofa, tukaran lawani, donga. Walhasil akhirnya Nabi ngenes, barang ngenes melaku-melaku Nabi ini pasar ruka itu ada preman. Ya Umar nih, dia itu preman, sing untuk emangan nak menang gelut. Hampir menang gelut untuk upah, ya, terus bisa mangan. Terus dari Nabi, wah ini muka Islam ya kondang. Perkara ini tukang nopo. Dari mulai Nabi itu ngomong, Allahumma aizal Islam di Umar. Muka-muka Islam itu mulia mereka nopo. Jadi dibalik Nabi itu, alusnya ngono ternyata butuh tukang nopo. Loh, ini cerita benar. Walhasil akhirnya Umar untuk nopo hidayah. Hidayah itu dino kemis. Gak agak tau roh tarik kita. Nabi dengan direbut, hidayah dino kemis. Walhasil Umar masuk Islam. Sekarang masuk Islam. Pertama bagi masuk Islam itu dalamnya Zaid bin Arqam. Ini kok Tenggaril Arqam. Tenggaril Arqam orang wani yang buka. Mereka Umar siapa mata ini Nabi. Akhirnya saya Hamzah bin Abdul Muttalib. Ya Rasulullah yang buka saya saja. Jika Umar macam-macam, saya siap perang tanding dengan Umar. Kata Nabi ya.
Akhirnya dibuka Said Hamzah. Nah ini supaya cerita bahwa alusnya Nabi tidak perlu buat tiru. Dalam konteks yang tak perlu ditiru. Karena kita ada Nabi. Dari Hamzah Umar datang, ya Umar kalau kamu ingin menyakiti Rasulullah, langkai saya dulu. Tidak, saya mau masuk Islam ya Umar. Di Muhammad, di Rasulullah, di Rasulullah. Hasil terus dia masuk Islam. Pertama masuk Islam, dia ini usul ke Nabi-nya. Ya Rasulullah, kok delik barang lo. Wong kafir badal wani terang-terangan jenengan bener. Iki apa-apaan. Terus jarene jadi Nabi lagi ora siap sahabat itu disakiti Umar, perkarane wong kafir mayoritas. Tapi tetap kula boten terima. Ana kebenaran kok del. Kira tenan Umar metu ke pedang marani Umar Abdullah. Macam-macam Nabi tak pati. Marani Abu Jahal, apa tokoh-tokoh kafir. Akhirnya pimpinan wong kafir sing del paham. Iku bukti apa Umar seperti Nabi enggak kan? Kalau persis Nabi kalau dulu. Berarti saya ini sunah Rasul sing delik apa sing kaya Umar. Nah ini berdian cerdas. Nah makanya Sayyidina Umar lucunya Nabi wa ani rodin dengan sikap sing berbeda dan Nabi ridho. Ya kok dia juga enggak gampang. Dia juga itu lah di murid podo di padahal gak ngalim, karwan ngalim kena kon dadi kiai. Nah ngalim kan maksudnya nak juga ngalim kan itu jadi kiai, orang ngalim juga. Kok jadi apa? Mana ada dia itu juga kok senang di murid juga perkara ini tampil sulam. Lalu Nabi itu juga tenang di murid Sayyidina Utsman juga sahabat itu Sayyidina. Kok jadi donatur tetapi itu Rasul. Sama nak ceritanya biru rumah. Pertama Nabi teng Madinah itu wonten sumur sing asrep namun jenis biru rumah. Sudah ada yang kuat beli. Padahal Masjid Kuba itu bisa hidup bergantung sumur teng rumah. Niku regane 4.000 dinar. Padahal saat dinar saat ini sekitar 4,4. Nah 4.000 dinar pirang atus juta. Tak gram ini betul. Tak dinar itu kan 4,4 gram. Niku 4.000 dinar. Niku diumumno terus dengan Nabi dilelang. Mayat sari mini biro rumah falahul jannah sing kelar nebus biro rumah engko digo bojone wong Islam falahul oke menengae musofa-sofa kira-kira menengae supaya bobo ra kru. Ya kru mulai ya menel. Dilela. Akhirnya Sayyidina Utsman rawuh, ya Rasulullah, apa perjanjian itu berjalan untuk saya, berlaku untuk saya. Untuk Utsman itu mantu, jadi jangan-jangan perjanjian itu tidak untuk keluarga. Dari Nabi, naam, kue lah yo masuk perjanjian itu. Dari kanjeng Nabi, iyo, tapi ono syaratnya. Fayaku nudila urukadila ilmuslimin. Iku hebatnya Nabi. Tapi ono syaratnya, engkau naik sebuah tuku. Status wong sing nimbo, atau gak memakai itu sama persis. Macam gue sing tuku, gak sama persis. Itu jenis fayaku nudila urukadila ilmuslimin. Terus dari Sayyidina Umar, Sayyidina tapi betul, apa betul harganya itu swarga? Dari kanjeng Nabi yo, kepala dulu. Kan. Akhirnya dituku. Sebut ben 4.000. Iku peng 4 gram 4,4 peng 4.000. Nah, tak gram itu bener. Kalau kita tahu kata itu kan begitu. Malah ya meja sudah itu meja. Kalau orang tahu di bendera segede miliar, mereka nabi orang apa-apa. Lain ini wonten kiai biyen bekulo. Dia megang ini kisah nyata. Apa itu tanah, terus dilelang juga. Toko yang gelem tuku jadi amale dene. Tak protes. Kiai saiki ora oleh ngelelang niru nabi. Lah kenapa kesung dhisik nabi yang ngelelang sing kelar tuku? Masalahnya rawani muni falahul jannah. Ngpodo ra jelas. Kusangkemu lho ora tenan, maksudnya nak nabi wani jamin falahul. Mergo nabi duwe kontrak mbek pangeran. Terus saiki mulane kok kula ngiyai mau tenanan, mergo kula lara iso jamin falahul. Ya kok iso jamin nak ngamal apik wae, apik ora elek ngono to, tapi kan gak iso. Gak iso muni napa? Falahul. Tapi intinya, kalau itu pengen lurus sekarang tuh banyak diri-diri mulai sunah rasul ini salah. Sunah rasul itu tidak seperti yang mereka bayangkan, kudu persis Rasulullah. Banyak khalifatu Rasulillah mulai sunah rasul, tapi orang persis. Tapi Nabi kan benar.
Mereka malah jadi tambal sulam jadi silam. Paham ya? Paham ya? Jadi kayak dewe dina Sayyidina Umar. Kowe ayo roh dhewe nabi walu sing ngono, dipisoi menengae dipapakno menengae. Lah nek aku ngono pisan nek wong kafir enggak ni. Mulane aku posisine kasaifil maslul, koyo pedang sing di. Tapi sampean niru mek kula aja ngoten kula ra nabi biasa mawon. Maksud iki cerita kula mau ngurusno betapa menawi sunah Rasul kudu proporsional. Kudu ana sanate ana kitabe, aja nganggo pahame tiyang. Ya paling gak sinaune sing akeh lah. Mesti sinaune ro akeh tapi gue ke sithik-sithik menapa sunah. Betul Kanjeng Nabi. Tentu yang paling tahu tentang Nabi itu sahabat. Ternyata sahabat tidak selalu pakai seperti ini contoh paling gampang yang dilakukan Abu Bakar. Ini ruang tenang. Nabi nak di duit, agar orang jaluk dikai. Jadi nak sing rai gede, senajan to duwe kecukupan jaluk dikai benar. Wah urusan Nabi. Karena Nabi tidak manajer. Beliau orang akhirat, duit orang penting orang jaluk ya. Dikai, ora urusan. Bahkan Nabi nanti gak dapat dis mabinal jabalen itu, ana wong desa, ya Rasulullah, wedhus kok kathah ngoten. Kowe seneng jare Nabi. Iya, pek kabeh. Wah, akhirnya sahabat Ansor komplain, sing melok kerang rantok, sing ra melok. Jadi Nabi kan ada manajer, ya ora urusan. Bareng sahabat Ansor protes, Nabi le jape nah. Ngomong di soal bar tok wedhus iku mulai. Mergo kepingin entuk kowe mulai bawa aku Rasulullah. Mergo aku mulai melok kowe wong Ansor ora Medina. Kowe milih wedhus sapa aku. Wah milih jenengan pun wedhus iki yang lah. Lho logika ngono cara manajer bank nek dipecat to Pak. Wong wedhus dibandingno kowe milih di wedhus sampai aku. Yo itu Nabi. Logika yang dipakai logika akhir. Jadi cara Nabi misalnya kalau wis sholat jamaah mbek Mustafa, bojomu ke jamaah mbek aku alhamdulillah. Ora tau dikeki duwe. Iku Nabi. Angger sahabat sing terkep jamaah tambah ora tau dikeki. Nek sing rapati jamaah sing bali ora men dikeki. Dari alatane Nabi, iku senenge aku perkara tak kei duwe. Lah iku wis seneng ati perkara jamaah. Lalu itu sing jamaah terus protes. Kalau sing terkep jamaah ora tau mbok kei. Dari kanjeng Nabi. Loh, rumah saku kowe terkep jamaah iku imane ora gantung duwe. Akhirnya sahabat, dia buatan apa-apa. Itu manajemen Nabi lucu kan? Lah ketika era Abu Bakar, uang itu dikelola di Baitul Mal. Itu semua sahabat juga protes, ya Khalifah Rasulullah. Kenapa Anda memanage uang tidak seperti Rasulullah? Mereka dimanage. Di sing butuh dikai senajan orang jaluk, di sing jaluk senajan to jaluk ra dikai nadene dianggap cukup. Diprotes ya sahabat-sahabat. Ketika dari Abu Bakar enak. Dua Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Manajemennya keliru lah cara dunia tetap baik-baik saja. Aku ora Rasulullah, itu rasional deh. Aku gak Rasulullah, manajemennya kudu napa? Nah Nabi ben ngono lah wong dekne sapa? Rasulullah. Dekne dipimpin langit. Mesti cara dunia keliru lah tapi cara langit ben. Makanya sahabat baik-baik. Tapi aku ora Nabi, jadi tak pimpin rasio. Apa Anda berani bilang kalau Abu Bakar tak mengikuti sunnah? Padahal Nabi bukan gadah Baitul Mal, Abu Bakar gadah. Jadi bolak-balik tidak semua sunnah Rasulullah itu seperti Rasulullah. Buktinya Abu Bakar ngelola uang pakai nama Baitul Mal. Sama seperti Umar ini. Beliau tahu kalau Rasulullah itu lain, orangnya halus, pemaaf. Tapi ya Umar ngambil sikap, boleh keras. Tapi Umar bersaksi, lucu nih Rasulullah itu seneng, artinya ini. Paham gak nih, jadi kan awal aku ya kayak Umar. Tapi kan gue pedang alam itu, saya tidak kepengetan, Pak. Iya, tawa itu. Iya, tawa. Nah ini kalau lurus normal, ben proporsional. Jadi wajib ikut sunnah Rasul, tapi termasuk sunnah bahwa Nabi ngakui yang berbeda. Bahwa Nabi ngakui pilihan gaya hidup Umar, pilihan hidup gaya Abu. Padahal tidak seperti tapi mergo fungsinya kita tambah lepo tuh mana yang kurang ditambah. Cara tani kita subsidi silang. Ini orang itu tenang ya. Cara Nabi ditiru persis sahabat ra kerja kabeh niru Nabi. Wah, kuaso wae. Rusak kabeh tatanan luar kacau kabeh. Wa ana bi ahad. Sumakum tu mongko nulis jumeneng ingsun dalil kalmah koma ing ngono panggonan maaf Bakar radhiyallahu anhu. Khalifati Rasulillah iku dadi pengganti Rasulullah badhe sawise kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa sakniki kot alim teman-teman ngerti sira kabeh di karomi ing dalem
lomane Abu Bakar. Wajah ati hilang alus Abu Bakar wali nihi wala ini hilang alus Abu Bakar. Podo bareng kanjeng Nabi diganti Abu Bakar, ternyata Abu Bakar yo alus. Dipisoi wong yo meneng ae. Mulane Abu Bakar yo keras meneh. Pakuntu mongko ana sapa ingsun khadimawi dadi khadimi Abu Bakar kasaifi kaya dene pedang bene yadei. Kang antarane ngarepe Abu Bakar. Asli itu nyampur ingsun sidati ing keras ingsun dilihi lan alus Abu Bakar. Illa ayat takut gambar kecuali ento mati sapa Abu Bakar ila ya maring ingsun patu mongko mendhoko ingsun. Wa ila kala menawa kadung mongko mati sapa ingsun. Ya aku nak ambek Abu Bakar ya ngono iku. Nah dene gak ngloroi baca tak baca wong sing lawan Abu Bakar. Nah dene ngarang ya aku nurut ngaku budaya aku kodhi. Salam azal mongko ra kicir-kicir ing serala dari kang ngatasi mengkono-mengkono kabeh hatta tawakkal. Tiga munjuti ing Abu Bakar sapa Allah taala wa te Abu Bakar ani sange ingsun ora den wong sing walhamdulillah ala zalika katsira. Walhamdulillah kabeh puji lillahi kabeh awal zalika ngatasi mengkono-mengkono kabeh katsira wae. Wa ana te ingsun di lawan iki ku atiku bejo. Maksudnya Abu Bakar, ya contoh kiai saiki paling gampang ya tenan. Kiai kuno ora jadul, ora iso komputer gagap napa teknologi. Namae ngaji jamaah ana santri dolan komputer ngamuk. Bocah jamaah malah dolanan komputer. Bareng wae ge surat-suratan pondok. Bingung, ndi cok sing biasa main komputer. Dikongkon akhirnya. Mulane terus nawae nakal mengerti kira-kira manfaatmu ati golek ide mbek kiai. Barang sing terkep jamaah dong Arab iso ngetek kan? Mboten saged. Iso ngetek surat kecamatan? Mboten saged. Sing biasa jamaah itu dulu. Oh, saya uripku tetep keweleh, paham napa? Mulane wis biasa mawon. Murid teruken kok Pak Tompo ae ora tambah weleh. Engko ora ana gunane sih. Mergo iku ilmu Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi itu ngelola sahabat ndak semuanya seperti watake Rasul. Oh, tapi Nabi dikelola secara apa? Iku Umar saking pintere dene pokoke gawe sikap sing ora ono sembarane. Jadi Rasulullah wis apian, Abu Bakar apian. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi iku pikir aja. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi. Mane dhewe sikape ngoten niku. Malor ngidul go pedang, jamaah beto pedang. Liyane beto-beto. Dene terus. Mlaku-mlaku mek Nabi wae salat beto pedang. Oh, pokoke ora penting-penting anggo pedang. Tapi manfaatnya gede tenan. Sampai umpama nabi niku sing dianggap nabi niku umat iku dawuhe nabi saking seringnya Allah benerno sikabe umat nate nabi teng Bani Nadir mau perjanjian damai nabi rawuh ambek Umar mari go pedang ternyata ning kono iku ana satu pegunungan sing wis didesain nggo nikam nabi di atas gludungi watu mbek wong-wong kabeh ternyata di luar dugaan nabi ronone mbek Umar go pedang waduh berarti itu. Jadi kasare Umar berkali-kali nguntungno sinten? Kanjeng Nabi. Pikirannya kan Abu Bakar wani, kemudian Abu Bilal wani, boleh Nabi ngajak Allah. Artinya berkali-kali Nabi itu kalau riskan dijak nggih. Umar. Mane kalau kula numbur kan wani mati kan. Tapi ngono wae. Ndak iki kula nglur dadi jangan kira sunah Rasul terus Nabi Allah ke melok. Halo, Nabi juga pemelon apa? Waktu dia melarat matal, alun matal. Akhirnya musuhnya, ya, ura oleh. Itu orang Sayyidina Umar, itu tentang kitabnya. Coba sampai niru persisnya, kalau gitu tentang kalau ini cerita ilmu mawon, kita sampai angen-angen apa biang. Apa niru aku ngalimnya wae malah apa tuh? Sampai niru seneng duit, nah sampai barangnya luwih ringan. Kalau meniru bergerak, niru ngalimnya kangelan. Niku apal Quran mangelan. Apal hadis yo mangelan. Ayo paling gampang kowe kan wis watak seneng duwe kan. Iku wae terus. Lho nek senenge ra kangelan duwe nek sing anget. Lho nek senenge duwe rasa diajari seneng kabeh. Sing angel napa duwe? Ya tapi meniru malu yo angel. Ya pokoknya penting ku ya istihad lagi. Napa istihad napa? Kalau suwon sangat ya, jadi buatan baik sidik-sidik mulai sunah Nabi, tapi orang proporsional. Kafe sahabat itu nggak boleh. Ini kok masyhur. Ini kok sampai orang marah itu di loroinya. Dan ini kita nyata. Nabi itu punya satu baju yang khusus untuk Jumatan.
Mulane nek Jumatan niku khotib disunatno nganggo klambi andalan sing warnane polos, nah iso putih. Walhasil ada seorang janda yang ini dermawan. Niku nenun baju riyen kan boten enten pabrik ra ono toko klambi, nenun baju khusus Rasulullah. Bareng ditenun Nabi ganggu niku ganteng dari sahabat-sahabat tak belum pernah lihat Nabi seganteng itu. Mergo selawate Nabi nganggo klambi elek, nganggo klambi apik pas Jumat. Lagi ono sahabat sing yo Arab ya Rasulullah, atini juga tak. Kulo mboten nate ro juga jeneng si apike ngoten. Nabi ngaku lagi bisa yo ben nabi kan. Dicoplok terus aku jebol. Wong Arab kalau nabi kan telu, dadi dicoplok itu ra terus blosor koyo roket mboten. Wong Arab klambine minimal telu. Kaos dalam terus klambi hem biasa terus nembe bojo. Abe nabi dicoplok dikene. Sahabat nyalano si Arab tadi. Qad alim ta annahu rasulullah la yas'aluhu ahadun illa aqahu ya. Ku ya yo roh wae nabi. Agar ono njaluk mesti dikene kok mbok njaluk kok mentolo. Dari sing Arab enak aja. Iku mumpung ono kesempatan njaluk. Iku sampeyan tak go wasiat aku mati dadi kain kafan buka ora kadar. Ben malaikat wedi perkara nang bojo bae napa. Jadi wis dadi mitos ning sahabat, malaikat iso diweden-wedeni ben cobae napa. Lha mboten niku tenang. Ya nabi ya tenange dikekno. Akhirnya nabi Jumatan kedua nganggo klambi suwek meneh sekarane sing. Iku nabi. Saiki ra iso. Ya saiki misale Jumatan nganggo gawe budak Jumatan jaluk wong kok mikir ten. Karo dene ya ora medeni malaikat kok sarone. Bodoh rasilah sih, bodoh apa? Pancen masuk gitu, coba Nabi ini masuk. Sampai tiang munafik ini ruang tenan. Abdullah bin Ubay bin Salul tiang munafik. Niku dua anak soleh, namanya dia Abdullah. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul itu boleh apa munafik. Tiap hari itu maki-maki Nabi, minyak Nabi. Tapi waktu semono dia bebas jamaah dengan Nabi ini disebut apa munafik. Niku pas dia nyampe mati. Niku putrane sowan Nabi. Putrane santri soleh. Ya Rasulullah. Kulo suwun jenengan rawuh teng jenazah Abdul, bapak kulo. Jenengan besok piyambak, nak piyambak ini munafik. Tapi kulo suwun jenengan rawuh. Kata Nabi yo na'am yo. Terus ini juga tak ada. Kulo paringi juga jenengan. Tak ngene bungkus bapak kulo. Mergo yo keyakinane Nabi jungkus juga Nabi mungkar nakir nopo? Trik-trik melawan nopo? Mungkin akhirnya gampang, mesti gitu. Mungkin gampang tak lahir, dan kenapa mati tuan dulu. Ngadepin apa? Yang masyhur hadis-hadis yang mutawatir, yang masyhur lah. Hadis-hadis yang masyhur di surat Tabarok. Wong sing apal surat Tabarok, mungkin akhir rawaninya sampai dulu di semua tafsir, termasuk tafsir nomor Ibnu Katsir. Mulanya surat Tabarok zaman Nabi Sugeng nyebut surat Al-Waqiah, apa Al-Waqiah? Mana apa lo? Nabi dawuh salah guna ayatan fil Quran bija jiluan sohibiha hatta taqadahu ilal jannah. Ning Quran iki ana surat 30 napa? Iku siap berdebat ambek malaikat sampai ngantarkan dia masuk. Jadi surat paling mokong surat Tabarok, ya surat Mulku niku sing awal sepinen sama iki. Kulo hamzah apal mulai cilik. Jadi cara habitate mun sama napal tua pas apa ngasih malaikat wis lali wah kesempatan. Mereka setor dulu wae lali ora digertak no. Karena kalau apal mulai cilik tangi turu wae eling. Jadi kalau ora kuwatir lali Pak. Apalan nyaran digertak kan. Hilang kan. Niku dawuhe Nabi. Kalau hasil suatu saat ana wong mati ini dosane kathah, tapi apal salat napa? Wah itu sampai Mungkar Nakir berdebat. Barang apa dituruhi Mungkar Nakir. Surat Tabarok itu menjelma sebagai orang. Dia Mungkar Nakir itu cek bentone. Aku iki kalamu wong. Nak kowe nyekso saiki padha karo nyekso aku. Terjadi Mungkar Nakir kan bareng ngerti iku surat Tabarok. Saya tahu bahwa engkau kalamu wong. Alim tu annaki kalamu wong. Tapi masalah wong iki dosane akeh kudu tak tutuki. Terus dari si surat Tabarok. Masalahnya aku ning jero nek nutuk iku kena aku. Ngoten iki cerita tenan. Lane darah itu dia berdebat. Lah ya tapi masalahnya wong iki ahli maksiat, aku ditugas apa nutuk pengen. Lah tapi masalahnya aku ning jero nek kena nutuk iku ya kena. Bareng debat
Kan gak ono sing lere. Akhirnya malaikatnya ngalah. Ya sudah gini saja. Kowe matur ning pangeran. Aku kan nutuki wong iki ya diutus pangeran. Paham? Aku nutuki wong iki ya diutus pangeran, pancen prosedur standare nek ana maksiat. Tunggu. Malaikat kan gak gelem mikir kowe prosedur ae. Yo wis, akhirnya surat Al-Baqarah matur pangeran. Dari pangeran, dewe pangeran, kenapa kamu kesini? Niku lho, Gusti jenengan di malaikat itu pacul tenan. Mosok kula teng tiyang niku badhe disiksa. Ya tapi wong niku ahli maksiat. Tapi masalahnya kula teng jero niku Gusti. Nak pancen jenengan boten nyafaati tiyang niku, kula berhenti dadi kalamu sak lho. Oh, pangeran mesti intimidasi. Jadi kula boten kalamu Allah. Kula pensiun dadi napa? Dari pangeran yo ora ngono, isfa lahu. Yo wis kowe berhak napa? Nyafaat. Ate wong ku dituntun nganti tok suwarga. Itu termasuk fadilah surat Al-Baqarah. Melani surat populer Al-Waqiyah. Sebagian ulama adanya Al-Munjiyah, surat sing iso nyelamet. Melani populer, ora apal Quran terus apal napa? Itu dalam kitab dianggap pantas. Timbang apal 30 juz. Ada apal apa? Tolong mulai. Ini tolong mulai tidak apa loh artinya ternyata malaikat itu bisa ditakut-takuti. Intinya kan kira khawatir cerita-ceritanya mudi, nak muka nakir seru. Ternyata bisa apa? Ditakut-takuti. Mana gini? Kita boleh. Jadi sebenarnya apal tenang lagi. Kalau tabara ngomong, masalahnya keriting ini apal pulau. Iya tapi keriting ini nakal. Iya tapi masalahnya kulo keriting ini apal pulau. Kita coba. Lho kan tenan ini. Jadi ternyata malaikat itu ya gampang juga. Nalokno malaikat ini. Gising masyhur ya keramat Sayyidina Umar. Niku masyhur tenan yang para wali ning. Sayyidina Umar pas kapundhut itu malaikat mungkar nakir badhe gertak, jebule digertak. Mungkar nakir, kamu tahu berhadapan dengan siapa? Enggak tahu dari mungkar. Aku iki teman dekate wong paling dicintai pangeran. Jadi dia cuma semacam. Iki kancane wong paling disenengi Allah. Itu kancane Muhammad Rasulullah. Iya. Kan ditongi sama. Ternyata bisa diteror, juga neror. Kita apa? Lah anak surat Al-Baqarah iso bila koyo ngono, koyo apa sing apal 30 napa? Semua mulai jurus baroah anfal. Malah niku kula pede. Pede pol, kula mati niku pede pol, entek pede kuwi. Lah malaikat itu di surat Al-Baqarah, kula di pirang surat. Takuran pinten nggih, Pak? 114 ya. Pinten? 114 Al-Baqarah susuk. Wah, jadi susuk. Aku to. Wong ngapal Quran iki jarene iso nyapaati wong kula. Iku sebenarnya wong ngapal ora paham. Kalau apal paham berarti bro. Karena ngepeng no. Yang jelas rata gak nerukin. Kula itu seneng aja cara rugen disiksa seneng aja. Dia mau ben ngalami debat no. Dari malaikat masalahnya wong iki nakal kudu tak siksa. Tapi dari surat masalahnya aku ning jero nak nyesone iku ya kena aku. Debat. Akhirnya mau kesepakatan yo saiki ngene wae aku ngongkon siksa yo utusane pangeran. Kowe nyafaati ku yo pancen kowe kalam. Saiki matur apa? Pangeran. Ternyata bareng matur dene mutung wae. Timbang kula boten gadah hak syafaat ya Allah kula berhenti jadi kalam. Gunane napa kula dadi kalam kan akeh iso nyafaati. Akhirnya pangeran dawuh ya wis syafaati. Nganti dituntun untuk itu teng riwayat ape mlebu neraka ya ape ana malaikat dene wong diadang meneng nganti dikawal teng Siratal Mustaqim. Jadi berkali-kali diadang kan habitatnya neraka. Surat Al-Baqarah dia capek juga. Ya nak kita kan iso capek kan nak 114 surat kan iso gentenan. Jadi nak dikawal kita wae kuat mun dikawal kita 114. Wah, naik apal Quran. Nah, ora ya seneng sing apal Quran. Nah, iso seneng ya pokoke gedhe. Nah, iso kabeh apa to gedhe liyane kena gedhe ngapik wong.
gedeng wong liya yo kena. Kulo sering ngandani tiyang ngelele, yo gedeng tangga iku wajib. Jenenge wong ra cocok ku akeh gawan tangga. Gedeng liyane sing ra ngalim ta sing ra bener yo akeh. Pokoke penting cuma gedeng tersalurkan ana ngandani. Aku aja salah sasaran, gedeng kok gedeng wong soleh, iku gedeng salah napa? Nah, wong mesti diwatak gedeng drengki katut mesti, tapi mbok yo aja nek wong hafal Quran, wong soleh gedeng liyane ayo. Nek duwe kowe di pelampian. Water gede yo pokoke latih lah. Kok kono sing mbok gedeng pokoke cuma apik latih iki latih. Apa gedeng wong apik untunge opo? Wa ana a'lamu sumasara amrukum indal ilayya al-yawma. Wa ana ingsun a'lamu ngerti sapa ingsun. Fataya kulo moko bakal ngucap apa-apa ilmu wong sing ngucap. Kana yastadu alaina wal amru ila ghairihi. Fa kaifa bihi idza sara ilaihi. Kana ana Sayyidina Umar yastadu kasar Sayyidina Umar alaina ing atas iki. Wal amru utawi urusan utawi khilafah ila ghairihi maring saliyane Umar. Maksudnya Umar kasare ngono. Zaman urung jabat dadi khalifah. Kaya apa nak dadi khalifah. Pate pamongko hale kaya apa biklan Umar dan soro nalikane dadi sapa Umar ilahi ila man nabil amru maksudnya dadi khalifah. Dari Sayyidina Umar tapi jatuh. Aku yo ora nak kowe ngrasani aku. Zaman ro khalifah kerase ngono, apa meneh dadi presiden. Masa mau gak krungu, aku krungu dari Sayyidina Umar. Wa alamu lan ngerti sira kabeh anakum sak temne sira kabeh latas aluna ora takut sira kabeh anisan ing sunah dan ing suci. Kot arab tumuni kang teman-teman ngerti sira kabeh ning ingsun wajar rob tumuni lalu jajal sira kabeh ning ingsun. Wa arab tunan ngerti sira kabeh min sunnati nabi hukum sangi sunnahe nabi sira kabeh mak ing perkara arab tunan ngerti sapa ingsun. Wa ma asbah. Lan ora-ora itu an sapa ingsun lan hale wong sing cedhek. Ala ing atase perkara aku kang ana sapa ingsun ahab ba iku luwe kadheni ana salah ing sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mak illa waqad Sa'al tuhu kecuali teman-teman takok sapa ingsun bu ing Rasulullah. Malamu mongko ngerti sira kabeh. An-nasib dadi sak temne kasar ingsun. Alati rupane sidati kuntung kang ana sira kabeh tarawuna iku ningali sira kabeh. Kodistadla tu dadi tambah-tambah apa sidati atafan lan tikel-tikel. Ida soro nalikane dadi apa al-amru khilafah ilaya maring ingsun ala zalime ngatasi wong sing zalim wal muqtadi lan wong sing liwati batas. Kowe kudu saiki ro, zaman ana Nabi aku kasar, zaman ana Abu Bakar aku wani kasar, padahal aku urung presiden. Saiki aku dadi presiden, tak jamin kasarku akan tambah berlipat-lipat. Tapi masalahnya korbane mesti wong dolim, mbek wong sing liwati jadi kira ora kuwatir. Ora apa kuwatir, korbane mesti tepat sasaran. Tapi tetap kasar dari Umar. Mau aku dijak para nabi baru kayak kasar, para Abu Bakar baru kayak kasar. Mongga kasar ini akan saya bawa nganti mati. Mongga kasar itu jadi takorup ilau. Asal tepat nomor sasaran. Odo halus nara tepat sasaran. Wong tukang selingkuh, wong halus kabeh. Iya. Ayo, saiki wong lanang tukang selingkuh, wong kasar ta wong halus. Wong halus kali glenek lah tukang bodoni wong tukang halus ta wong kasar. Itu malah jadi wong alim tuh, ben roh penyakitnya wong halus. Ayo wong tukang bodoh ini wong halus wong kasar. Tukang selingkuh halus apa kasar? Untuk babunan akeh wong halus apa wong kasar? Wong kasar kan gak menarik kan wong wedok. Akhirnya potensi selingkuhnya juga wong kasar ra menarik cara dadi multilevel sing tukang bodoh ini. Mergo wong ora penampilannya gak Mulane penting ngaji wong alim sing sampean elek. Kowe ora oleh sepihak ngelem wong alus. Wong alus potensi bodoni yo tinggi. Ayo wong kebodhon wong alus wong kasar. Lan kula ngiyai kasar ngeten iki nganti mati, kang kemelek nganti mati. Aku tak omong Gus. Mosok nabi kan akhlake apik ya, tapi rati ora koyo kowe ya. Aku kula pun pilihan. Sayyidina Umar menangi Rasulullah, ternyata ngambil sikap yang berbeda. Tapi justru itu nopang kebesarannya Rasulullah. Itu dia kata halus yang ora tepat nih yo. Yang tukang rayu wong wedok ora halus. Tukang bodoni sing jadi berlipat-lipat wong napa? Tapi kelakuane yo karo. Atau kasar terang-terangan. Walus sebuli waduh duit tok iki. Yang jenengan pikir ora masuk akal. Kita percaya swarga tapi kok percaya duwe aneh.
Dari swarga iku larang kan wong sing dakwah. Nek bayari larang gak gelem. Aku repot. Dari profesional ikhlas ya ora usah butuh duit biasa wae. Tapi kalau nanti ditanya teman saya, Pak, jenengan kan biasa punya gaji tetap di Jogja, lalu kalau boyong di rumah itu gimana cara mengatur ekonomi? Gaji saya setelah saya di rumah itu malah tinggi. Kenapa ya? Kan gajinya swarga, nah ini kan dua. Karena saya iman, nak mulang ikhlas gajinya apa? Tapi sampai aku sudah kau pulau sampai kiai itu ikhlas gajinya swarga. Mungkin syaratnya kan ikhlas toni. Ikhlas ini caranya gampang. Jadi aku tahu kita sendiri. Duit itu rawai sampeyan, ilmu ya rawai. Udu minawa wa ilau. Selagi kowe ngerasa iku duit, tetap kadang undat-undat. Jadi awal ra ikhlas mesti mergo tahu kita salah. Ilmu pas kula pinter ilmu ne pengen. Aku anggere udan-udan berarti ngoso ilmu. Tapi nek aku ngerasa ilmu ne pengen terus pengen sing utus. Bukan iki kok aku hak ulang. Sing aku ilmuku, ning wilayahku, ning negaraku, ning otoritasku. Aku ora ikhlas piye ora melok duwe. Akhirnya nggih Gusti, senajan ora prospek yo, senajan ora prospek. Wah, tapi tetep pamina apa? Tapi nak aku ngerasa ilmu itu wae, tetep kadang-kadang udah tunda. Sama sodako nak nganggep duit itu duit, tetep kadang-kadang udah. Nah, misalnya kepeksa, ini tak warai caranya ikhlas. Misalnya kepeksa nganggep duit itu duit. Ini dawuh Imam Ghazali, kalau buatan gawe-gawe. Nganggep itu sodako kagak awam dhewe. Kayak dawuh pangeran man amila sholihan salima. Saiki misalnya Rukin di duit 5 juta, dikekno aku. Sing tok ganjaran Rukin 60. Kan Rukin kan. Berarti Rukin ngekeki 5 juta, ngekeki kula apa ngekeki awake dhewe? Ngekeki awake. Paham ya tak latih sampean. Nak kowe ora iso ikhlas nanan, sing menisan egois. Ya, sing menisan apa? Egois. Egois misale ngekeki kiai 2 juta. Anggap ae tuku awak dhewe tongkon rokok. Berarti kan gak eman karena beli diri kan. Itu nama man amila sholihan falina. Kowe ngamal saleh sing untung ya awakmu. Tapi nak kowe dhe perasaan nguntungno sing mbok kei, engko rasa kei dhuwit ora iso blonjo kiai. Engko rasa kei dhuwit kiai itu ora iso. Ya mesti kowe iso udah kan. Tapi nak kowe tuku untuk diri sendiri kaya kowe numpak pesawat. Kelangan piro juta tapi kowe ora rasane numpak pesawat kan ora iso udah. Kowe pramugari, oh aku ora numpak pesawat kira mangan kan ora iso. Mergo kowe ngrasakno numpak. Lah tanggep ae ngene iki. Itu solusinya Imam Ghazali. Jadi jika Anda masih merasa uang itu milik kamu, ilmu itu milik kamu, lakukan sedekah dengan niat itu beli diri kamu dari neraka. Lalu ketika Nabi belilah dirimu dari neraka meskipun diril fisatin. Senajan to mau nganggo tampil wedhus. Wong Arab lucu, saking biasane lomo. Sikil wedhus iso cara dhewe akeh. Dari Nabi ketika kok senajan. Senajan cara Jawa yo cakar niki. Tapi ku lucu, mulai senajan tapi cek kirtana saat lho. Orang Jawa cek mayor. Paham ya, di pulau suwon ikhlas itu ngateh. Karena ini ngateh ikhlas niku tau titip ben. Juga diwae pangeran, ilmu diwae napa? Pangeran. Sing mbok ulang yo kawulane pangeran. Misalnya kasus rukene senajan to kriting ora takoki pangeran, hak cara kowe rukene kawulane sapa? Nggih kawulane jenengan. Jadi bergantung be aku. Nak ngono ya wong terhormat mergo piye wae kawulaku. Kowe kawulaku tak kei ilmu. Mulang kawulaku sing ora duwe ilmu. Ya sudah enggak ada masalah. Betul kan dikitopi pangeran kan wong tak tegir kowe ngalim bahaya kudu hormat. Tapi hormat sing ora duwe ngono ae biasa wae. Ya wis ngono ae kan enggak selesai kan? Enggak ada napa Mas? Wes wargane ya padha. Lalu swarga ora padha, wong alim swarga kelas A. Lah terus ana pengumuman meneh, sing seneng wong alim mau wong alim. Waduh. Ketemu meneh. Wah, lara. Wah, dadi wong alim ku lara. Mergo sampean pengumumane almarhum aman. Mas kula juwe wong alim ning swarga bis, mau dhewean mergo sing alim kan jarang kok. Jebule pengumuman kedua sing seneng wong alim awor. Lan jadi kurase pengeran ngoten. Paulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi zalikal fadlu minallah. Iku mok fadhole Allah. Perkara ngalim kok awor wong. Iku fadhole Allah. Men pengumuman ping pindho.
Sapa sing alim apal Quran, apal hadis, uripe waras ngene. Mesti swarga pis. Bari ana pengumuman sing seneng wong alim, awor. Wis ketemu neh. Tapi mestine ya padha ya, dhisik tak dalem tetep ae tak dalem. Dhisik anak buah tetep napa? Bojone ya padha. Wah, anak setingkat ya rugi tenan. Wah, loro. Pokoke dadi wong alim loro. Tetep awor. Pokoke tetep awor. Mari ana pengumuman kedua ya dimarahi. Ora iso mbantah keputusane pangeran. Almarhum aman apa? Abayu dawe nabi niku masyhur niku. Nate pangeran paulaika ma'alladzina nama wa alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika nawa. Wa alam lan ngerti sira kabeh. Illa saral amru ilayya ala zalim wal mu'tadi wal akhdhu lil muslimin lan ngalap lil muslimin ke wong Islam digo iki krana demi wong Islam sing lemah aku ngalap ning kuwatin saking wong sing kuat-kuate wong Islam wa inilan satemene ingsun badha siddati sause kerat ingsun tilka yo mengkono-mengkono kekerasan iku wadi wong sing ngletakno kodi ing pipi ingsun bil ardi ing dalam bumi li ajlil afafi krana wiji ingsun wal kafilan nyegah mingkum sang sira kabeh terus wasali lan nyegah sangka wong sing ranti masalah wasali wal muslim wa taslim lan saking lan nyerahno ning urusan ning pengiran jadi Sayyidina Umar nak gawe keputusan tegas tapi kok sekali kondur ning kamar niku sujud ning pengiran saking sopane Sayyidina Umar wa ini lan satem ingsun la abaya ora tau ngemohi sapa ingsun ingkang lamun ana iku bene antarané ingsun wa bena hadin mingkum apa seuna apa perkara min ahkamikum saking pira-pira hukum-hukum sira kabeh an amsia yen to lumaku ingsun maaf sertane ahadin mingkum ilaman maring wong akab ingkang seneng sira kabeh mingkum saking sira kabeh fal yang dur fi ma baini wa bainahu ahadin mingkum fattaqwa Kalian firman kau ningali apa wong iman dalam perkara ini antara ningsun wa segala antara yang semua ini pun sing sira kabeh. Fataku wa ibadah wa. Fataku mongko dia sira kabeh Allah ing wa ibadah wa ing pira-pira kaulan Allah. Wa inu nilan nyulunga sira kabeh ning ingsun alan puji kumengatasi awak dhewe sira kabeh. Nyata iki kula tak cerita spiritual kedap iki rumono tenan. Kula takor ilmu. Kula bersumpah nak niki termasuk takor kula ilmu dan ilmu ini harus sampean pakai sampai ketemu pengen. Global ini malah ilmu ini sampai pakai sampai ketemunya. Saya punya guru, punya orang tua, punya sanad sampai Rasulullah. Ini gue ngerti. Tidak ada orang soleh kecuali terbersit di hatinya satu niat untuk melakukan kesalehan yang kebetulan itu tidak kapasitasnya. Global ini malah tidak ada orang soleh yang tidak punya niat kesalehan yang kebetulan kesalahan yang lain itu tidak pada kapasitas. Misalnya kalau contoh sing kula roh iki sing wonten sanate. Abu Bakar itu alus. Ning dinggon wong alus iku wong dolim ku ngamak. Maling yo wani, wong dolim yo wani, wong sing wis wae elek yo wani. Mergo ngadepi wong saleh sing alus. Sehingga ketika Abu Bakar kabundut, itu semua sahabat dikumpulkan, sahabat sing akabir sahabat. Lucunya wasiat Abu Bakar satu. Beri saya hak untuk khilafah ini tak delegasikan. Kepada siapa Abu Bakar? Orang ngiranya itu Tolha. Atau setidaknya Utsman. Karena wataknya mirip Abu Bakar. Ternyata di luar dugaan Abu Bakar nyebut Umar. Kenapa? Waget kabeh. Bareng kaget terus sahabat muni ngene. Ya Abu Bakrnya khalifah Rasulullah. Umar itu orang jadi khalifah wae mletene ngono. Anggere wong disaduli ditutuki. Kaya apa nak dadi lalu Anda tanggung jawab dengan nak ketemu pangeran ku piye? Mergo masrano umat ning wong kan. Niku Abu Bakar berbaring, posisi berbaring. Akhirnya Abu Bakar dawuh, "Ajlisuni, saya aku lungguhno." Barang dilungguhno, dilungguhno bakso berbang, dilungguhno dikai bantal duka Abu Bakar. Aku khalifuni billah. Kowe ngancam aku mbek pangeran. Mergo jare sahabat tanggung jawab jenengan pe mati ketemu pangeran piye? Ngangkat khalifah kok wong budek marang ngono. Wah tenan iki tenang. Abu Bakar akhirnya lungguh.
Aku kau mimpuni bila, masuk aku mau betul-betul ini apa? Terus dari Abu Bakar, tidak ada pemimpin yang paling maslahat untuk umat ini kecuali Umar. Karena aku tahu Umar itu sangat mencintai umat ini. Dan ini kalau nanti didahului, kalau masih ingat ketika rapat di madrasah tahun-tahun berapa nih, sekitar tahun 2009 atau tepat. Rapat madrasah di Karang itu semua mas saya ada, termasuk saya. Itu banyak masalah yang cerita, termasuk guru kula Mbah Mun cerita yen zaman Bapak Sugeng cerita. Wong saleh itu tau ngeluh, mergo ana kesalian sing ra iso dilakoni. Mulane akeh anak wong alim-alim dadi wong sugih. Perkarane wong alim lah ya tau ana masjid dibangun ngenes, jangan aku ngalim kok ora duwe. Duwe, kadang dituruti pangeran di anak napa? Kadang ana kebijakan negara sing melenceng, akhirnya kadang wong alim ngeluh. Umpama aku sing presiden ngono iso nata negara, dukung aku mau wong alim yo ngene-ngene tok. Lha niku tenang. Kados bahasemu alim-alim media, ketua NU. Dua anak era sesuatu pun menteri, era itu menapa presiden. Bapak kula niku juga tapi tidak ada anak nanti wakil bupati. Mbah Mun juga tidak ada anak di DPR. Merkono kebenaran yang mungkin kita pasti tidak bisa melakukan. Misalnya gawe gampang yang tak lomane kiai itu apa paling Pak RT. Karena SBY sebagai keputusan Indonesia. Misalnya BLT, ya duit negara. Tapi misalnya pentingnya presiden kan sekali di kebijakan. Tak lomane kiai dia masjid loro, Pak Harto masjid Pancasila. Indonesia. Buat ini cerita makanya rasa khusus. Ini cerita. Pasti kita sebagai wong soleh tahu ngenes. Ada kesalahan yang tidak bisa kita lakukan mergo ora kapasitas kita. Lane akeh anak wong zuhud sugih. Bareng sugih anak itu ke tanggane salah paham nggih, Pak. Bapake zuhud kok anake teduh. Gak roh ngenesi bapake zaman zuhud paham. Bapake zaman zuhud sering ngenes mergo iso toga. Akhirnya dituruti pangeran dia anak. Tenang toga. Di rumah tenang. Tapi padha kok nek anake sugih dekne ngenes. Mergo ora iso maca kitab. Lah donga meneh. Kok sugih ora iso. Lah kok terputune ngalim meneh. Putune dadi ngalim getun terus mergo ora duwe sugih meneh. Akhire sikluse ngalim sugih, ngalim warak ngalim. Kira-kira ngono gambarane wong to. Iku asal dalam bingkai kesalian tetep apik. Wong alim yo apik, wong sugih lomo. Yo apik, pejabat oleh yo napa? Ini penting kalau aturakan. Ya bukti gampang ini kok. Abu Bakar itu wongnya soleh alus. Tapi dia sadar ada kebaikan yang wong alus itu gak pas. Misalnya ngadepi kemungkaran. Makanya dia sadar harus Umar, no? Harus apa? Makanya dia wasiatnya kengken Umar. Itu kan wong kan keliru kabeh juga. Ya mestinya nak wong alus wasiatnya yang wong. Tapi malah wasiatnya ini Umar. Abu Bakar tahu ada kebenaran yang gak mungkin dia lakukan. Yang mungkin lakukan di situ. Lengge Abu Bakar Islamnya Abu Umar di Abu Bakar, tapi Abu Jahal terdigatan, Abu Lahab terdigatan. Barang sing Islam Umar, suaranya Abu Lahab, agar macam-macam Nabi tak pakai. Akhirnya orang Islam terang-terangan, sing orang kafir sing sulit. Gak mungkin kebaikan ini diwakili orang halus-halus. Mengenai kurang-kurang halus itu betul. Terus ada gunanya, paham? Mulane kula terus bener tangga kula nggih tangga temperamental. Wah, bertukaran juga gendut. Suatu saat itu tak takoki. Kon yang mriko wong tuwa napa kan ambek wong alim kok, Mas. Tak takoki. Alasane apa bertukaran uga gendut terus. Jape enak, lha nggih lho, Gus. Wong sugih dihormati mergo dunyane. Kok jenengan wong wedi mergo ngalim. Aku ora ngene ora wedi. Mata itu. Ternyata itu ya trik. Alasannya masuk akal. Berarti pinter juga. Bergodenya semua melarang. Ya, aku pengen ngandani serai itu terus. Tapi tak bisi. Tapi itu tidak ada bahasa. Boten. Tapi aja mau. Tapi nak umum notian. Terus orang cepat wedi. Iya, tapi tempat itu dicoba. Mari perkara. Anggil, nak wong sugih dihormati mergo dunyane, nek jenengan mergo ngalimi lan kados kula.
Ya kereng ini iku. Ya masuk akal. Lah misalnya Nabi kan punya karisma kenabian, tentu Nabi itu wibawa meskipun tidak keren karena punya karisma kenabian. Lah Umar, karisma preman jangan tahu preman deh. Ya wes sate preman. Dan yang perlu dicatat Nabi tertarik Umar pas preman, loh pas itikaf. Nabi tertarik ngerut Umar pas preman, bukan pas apa. Nabi ra butuh itikaf konteks itu ra butuh itikaf. Butuh apa? Preman. Mana sana ini kuat, kiai-kiai di pengawal roda preman, yono sunai paham. Kamu siro-siro, yono sejarah. Wali Songo Wijoyo, sekolah kali itu. Mereka mantan nopo preman. Wong kenali Sunan Bonang perkara begal nopo. Kali Joko pas begal itu Sunan Bonang. Preman pertama jadi wali langsung anggota paham. Perkara penting, perkara ini apa? Tapi ini buatan bela preman, buatan ini cerita. Orang kata simpul no, senang ada orang alim nyimpul no. Ilmu rasa simpul no, pokoknya sejarah ini no, bisa rasa apa? Sementara kita evaluasi, sidik-sidik dunia sunnah Rasul gak apa. Zaman Abu Bakar sing kancane Rasulullah mawon, teori sunnah itu tambal sulam, ora seperti. Nah, ini karepe sunnah itu persis. Nah, persis malah tafsirul hasil to, cara wong Jawa nguyai sego. Paham, justru silang itu penting. Dari Umar, aku wis ngerti Nabi ku alus api, anak kabeh apian wong dolim mencak wong dolim mama. Makanya aku ngambil sikap dan saya tahu Rasulullah senang. Wa anni radin Rasulullah senang. Itu kan nunjuknya berarti muni sunah Rasul itu kan butuh istihad. Dan ketika beda ternyata Rasulullah senang. Senang, wong musuhi Nabi pirang-pirang. Di pengawal kaya Umar perang tanding itu senang. Yang mati, wah enggak cocok. Karena Nabi tak penggali dasi mikir, mengapa untuk mengakhiri Umar meriang, kenapa? Oh, tetap meriang. Oh, misalnya pendere kaji Nabi, kalau gue buat derek-derek itu. Ngapun tenang, gue buat apa? Wah, kacau gak. Nah, ini penting, ini wonten kitab itu, kalau buat gawe-gawe. Falian turki ma bini wa bina wa hasim nikum fataku wa ibadah wa. Wa ini ala anfusikum bikafsiha anni. Kowe saiki kowe ro alasan aku kerang, aku keras, kowe saiki wedi ora ibadah wa, aja geman ngrasani aku. Ternyata itu kepentingan ben ora dirasani. Jadi bar jelasno alasan kerase fataku wa ibadah wa ini ala anfusikum bikafsiha anni. Kowe selerene oleh ngrasani aku nak wong kerang. Mergo kerang ku ana alasan. Wa inuni lan nulunga sira kabeh ning ala nafsi ngatasi awak dhewe iki dilam iklan perintah bil ma'ruf iklan barang mungkar wa nahi lan nyegah anil mungkari saking bil ma'ruf iklan barang apik wa nahi lan nyegah anil mungkari saking barang mungkar wa ikdori lan oleh kami sun nasihat ing nasihat firma ing dalam perkara walani kang wasana ning sun sapa Allah wong amripun sang urusan sira